kasih. Ayo. Terakhir no, ngono Beatrice, Sri Wahyuni dan Mbak Aulia Pangesti jumeneng bebarengan. Ayo, sepote cok. Ayo. Hey. Selamat malam Mbak Aulia. Ayo. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Sri Wahyuni. Selamat malam. Udah, leh manja gila gue. Selamat malam Beatrice-nya. Nggih, selamat malam Mas. Apa lagunya kira-kira bertiga yang kompak? Kenapa? Sumanding. Oh Sumanding, oke. Gue penutup ono ing season limbuan. Ayo Mas Tris. Sawisno, celorot. Ayo. Semanding. Monggo Mas Tris. Sendulan
pengasih. Ya. Nduk, piye? Sawetara dicupet ya. Heeh, mengko perkara lagu liyane kang sarta tetembangan kang maneka warna kena di tutukne ana ing season 2 patete 9 goro-goro. Oh mangkono ya, Mak. Luwih dhisik kripik gedang kripik tela sithik edang waton rata. Heeh. Kae gendera kumlebet katon siaga. Ayo. Kae prajurite Tandya Betari Durga. Oh ngono ya, Mak. Ayo nutuke lakon tak derekke, Mak. Umreh kang bala lumares. Budhaling prawatya. Warna-warna busanane saking prawatya abrabusana nira warane rame gumuro do ombaing samudra. Ya